kai kangar walu sungaling sanggah yo kanthi sorok iku bakal dak sir bisa nyelakake Bagas Pati mulo kang saka kuwi bakal dak ujo. Karangwan mengumpus Bagas Pati
ya ulun bakal lawan sapa kabeh. Kok kendel lan kemawon menika. Menika kok kendel lan kemawon menika.
singkang matu kawas singkang awak ini dibutuh selawat yang sangat kawas anak tahu gue kakas kalian sopo kami sorokan gogo musiko sarekan ini sang Dewi Corong gue
bisa sandingan lawan Dewi Pertiwi. Itu pancen cawoto bakal menai paukuman rakyo kudune tumibono yang aku topio. Ampun gadai penggali kados mekaten to sang ayogi. Kok menawi sedaya menika mung pacoban kemawon. Ampun dipun napa niku penggal ora yo kok di luyu apa digabung-gabung iki. Jorone ngono to karo kok. Nggih sang ayogi. Awit ngudal menika kuwi kang nandang raga boten putra paduka pun Mas Roro Pucuwati kemawon. Bojo kula niku nggih pun pinten-pinten dina niku mboten mari-mari lara. Aku ya wis yen to dipetung ngono. 15 dina lho yen ora kelereng yo ora mari-mari. Lha iya ge tonggo. Iki ki kawula ning pertapan Argo Belaki yo sing do lara lho. Iya to. Iya, aku ini pas belanja ning pasar iki yo ngingeti